Ranun. Kok wong ra ono. Waktunya pembalasan. Jam pira to iki? Wah, gede setengah 5 isan. Iki kok durung ono wong ngeteri berkat. Mari ku piye le Kang Senale takon none bleges genduren susulan ki. Ngomong kos orang liwet, orang jangan ketmeso jan menjagake wong ngeteri genduren iki. Ah, sapa ngerti nek mari wis ngeteri barang. Golek sisik melek. Wah, iki apa gelo? Walah. Mario ki ngeteri kapan Bucuk dicinta lamun tiba. Neng yo wis rati banget.